Ya wis gede. Oh, mari ya. Apa? Berangkat menuju Semok. Daerah Jeru. Kantor ora iso konten, Bos. Iya kapok. Iki kait metu iki. Kait metu. Kowe gak oleh konten kali. Cuacae gak kerja. Cuaca ini enggak mendukung. Iki dhewe ya saya mendukung. Tangan ini yo. Kira-kira Pasti gak ono. dilanjut bro, iki sih perjalanan. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Bekomania sudah sampai spot. Nah, ini persiapan skill umpan. Spotting ini bolo. Apik spotting. Ya wis muga-muga oleh hasil ya. Lagi nggak? Bekomania mantap. Terus pancing baru, Bos. Iya lah. Gede wah, iki ono strike Pak Jun pertama. Iku ono lengsip rek. Oh, jos. Tapi aja temen. Tenang, cukupan ya, Bos. Wah, pirek lengsip mang rek urung tak kancing. Wah, oke lengsip. Tuh, gerak-gerak. Nih. Kantingan. Wah, buat ngono re ngono. Terek. Ketuk ngono re. Oh iki sik digondol iki. Bener. Langsung rek kalem waduh. Ya percilku iki. Aduh. Aduh. Sampai patut tangannya. Aduh. Sak pira wong rek. Woi, lumayan padha wekku rek. Oke. Mantap rek, Bekomania rek. Pukul apa ora iki? Pukul. Aduh tak wekku tak pateni. Lulu, wekku ya apik mang oleh gede ya. Iku lak fotokoe Mas. Ya apa Mang? Bos. Langsung jeduk kaya ngono re. Banyune sak ngene-ngene re banyune. Waduh, iki rek asli. Alhamdulillah. Alhamdulillah wis oleh loro bolo. Ya wis kok dilanjut aja sampai bosong tim. Panen iki soalnya. Kira oleh padas ya. Wis kok dilanjut bolo. Spotting ini bolo. Tuh. Mantap iki. Iki ono sing strike Cak Robet. Sik tenang Cak Bet. Tenang Cak Bet. Dibego ah. Wow, Cak Wiro rek. Loh. Cak Wiro bos. Loh ya iya lumayan nih. Alhamdulillah tambah daya. Bukan kon bundeli. Oke, lagi Pak Lolong nih. Nah, gondol. Wih, sak piro iku. Tahane alon-alon aja dipaksa. Jangan dipaksa. Iku soalnya ono wit lah. Soalnya itu ada wit itu. Aduh, narik Pak Yo iya mesti ae iku. Para nomudun senarmu aja
Tarik munggah. Ana lonjok dipeksa. Ditarik rek. Yo iya. Gede iki. Jangan dipeksa temen-temen. Eman. Iki Pak Jo. Eman iya. Lu. Iki ngono bae. Kuning tiba Wis gede. Oke, mantap Bego Mania. Mantap temenan wis iki, guys. Ya wis. Ya dikrasake wis. Oke. Lah iki Cak Atim iki. Gondol iki. Tahan lho, tenang ae, tahan. Kayak ngono re. Gede ae. Iya, aku masuk gede pokoke anu wis. Senengane tanganmu ado situne. Wah, kok ketok ndase yo. Lah, mantap Joy. Oke. Wah, mantap. Bego Mania. Mantap. Oke. Ono tak gepuknon sikilmu mlayune cekne banter. Yo. Yo, saya banter kalau Iki gede ngono. Kalap kon melok bantengan iki. melep banan banter kon. Ayo wis. Aduh dicolno ten. Kene. Kecantol. Jadi gigi. Wow. Waduh, kaget aku sampean rek. Iki rada suwe iki. Lho diculno nek gen. Lho diculno masih kodok lho. Iki lho ndi pancengmu, Dim. Kecantol kabeh lho. Pancengku tak engkos. Baca kecantol kabeh. Iki ono sing strike meneh Pak Jun maneh. Nah, suwe nang teni anu. Padahal lek ngono tambah anu lho Jun lho. Tambah apa? Sakjane tapi ora ndi kene lah kabeh ket nang ngono iki. Dijarno ora tambah go anu. Dikecapi dilepeh. Ya iki. Masang umpan Bos. Nek gak didobel ngene coplokan Bos. Berarti kudune ngene masang lho. Mantep 2 kali Bos. Wah, pilih. Langsung rek. Langsung rek. Tapi rek. Lu lumayan. Merata, Bos. Alhamdulillah. Bego Mania. Mantap. Awake Pak Jun rek iki rek. Wis. Awake Pak Jun. Awake Cak Jun. Oh. Ini mang rek. Jos, iki durung ngulon iki yo. Durung. Oh. Ngulon tambah jos ae. Wis kok dilanjut. Oh. Kuning rek. Iku lho le. Lho. Yo. Lho, engko subscribe nih YouTube yo. Jenenge iki YouTube. Iki lho. Ora apa iki? Bego Mania. Engko yo. Oleh rek, Dedi Wang Jun. Oh, yo rek gede. Lu. Gede bolo, lu lumayan iki. Iya. Mesti ae mesti diplogake ya. Ngono gede rek. Oh, gede. Cari ndon ili-ili. Iya, engko dudono gendon kok. Butine. Dadi ora komen iki. Butine bos, saiki wolute bos lho. Delok endon. Ndon, ayo ndon. Dari sak driji-driji ya iki yo sak jempol-jempol iki lho. Wis mantap wis engko dilanjut meneh. Bego Mania mantap. Iki strike rek. Terakhir strike. Wow. Oke. Maknyus. Umban. Hei, si oleh. Hei. Si oleh tambwe enak ini. Mantap. Bego Mania mantap. Wis. Oh, lutung long. Iya. Lutung. Gini, rasake.
Sak garing. Kadele kok teluk ngono. Lho. Tak liwati, Mang. Grobokan iki rek. Tak liwati, Mang. Grobokan iki. Iya iki. Si oleh kate mulai. Lu gede rek. Ngopo Mantap gede. Ya pondon jarine sak driji-driji ku. Mene-mene re. Ini bos. Mantap rek. Wis ikut dilanjut wis gak sia-sia Bego Mania. Mantap. Wis assalamualaikum tim Bego Mania. Channel mancing wis finish. Ya iki hasilnya iki. Hasilnya ya wis tidak mengecewakan. Pak Piro rek. Lu ini jari Pak Ndun cilik-cilik Pak Ndun. Lu ono yang gede Pak Ndun. Tanggung kabeh iki. Waduh. Makane saben kene ku gak oleh dielekno. Iya. Rezekine ora padha. Penting iku lho. Ki terus yo apa Pak Su? Finish apa ya, Pak? Lho, iya. Iya. Yo lah sore wis, waya mulai bolo. Wis, cukup wis. Hasilnya memuaskan. Ya mes sing anae mang ono sing guyon-guyon titik-titik. Iya, ucul. Sing bolongan buntute sing kono ndase. Oh. Berhasil kok. Kok iso menang dia mesti menang ndase ta. Mali ora kenek yo, gak gelem. Wis kudu guyu mancing ngono ku wis. Wis aja lali wis. Sakmene bolo ya. Iya. Tim Bego Mania wis Finish. Padha kesel kabeh. Wis kok sampeyan aja lali. Like, comment, subscribe, and launching. Bego Mania mantap. Oke. Oke, bro, mantap. Pulang. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Bego Mania channel mancingnya wis finish, wis resik kabeh. Dan bos ini di pendungi ono ini tahun baru. Ya wis. Itu macai mendung mana ini malam baru ini. Dan lain. Tapi yang penting yo, tapi pun harus sehat-sehat. Tahun baru, tahun kedepannya lebih baik lagi. Selamat tahun baru. Ini lancar. Selamat tahun baru. Bego Mania mantap. Nanti yuk, subscribe, like, comment, and lanjut. Oke. Yang mau kesan-kesannya Bang. Alhamdulillah. Wis ganti tahun kok dekat kabeh yo. Rezekine tambahke. Lancar. Nah, Bego Mania sehat. Oke, mari kita dongeng iki lho. Mari kita dongeng iki. Ya ora kan, apa namanya? Paman saya tahu. Bangga nang cair. Menit dilanjut menit tahun anyar, pembukaan tahun anyar.